Jangan lupa subscribe Asbak TV. Memang jos. Oh, sip. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Dik. Dik. Dik, gue semaur kayak bang Aku tuh bang, Dik. Dik. Apa kak? Om neng dia om. Om neng burian letong. Ya aneh, letong bisa nih. Ya lah om. Ndak isu om mesti tak tahu absen iki sih. Lah aku arep cedahan om. Apa mbok celukne? Celukne ora apa-apa. Ah, ya. Ya. Aku om mlebu lah teh. Boleh, ayo. Monggo. Ya. Wes, minggu sak karepmu wis kene wae kene. Dang. Om. Oi. Boleh Mas Petri ya lo? Apa? Yo, Gendang. yo nih. Nih. Patrick iki biayaan kok kene lho ya. Weh. Baik tangen apa? Wih, sing. Oke. Sampai mana kamu? Kowe iki ndudut ora? Belas. Nganu teh, apa wi? Kan usume di rumah saja. Kalian yang ngomongnya kayak wong cilik kayak dhewe iki ndak duwe apa-apa, ndak duwe penghasilan. Lah kowe ndak poso iki mau? Lali aku. Lah aku itu ngombe kopi kok bisa. Nganu. Iki sing ketajak bisnis. Bisnis apa, Tri? Ngomongnya apa ya, cang bisnis. Kayak ngene iki nyapol ya ning omah tok ya. Ngene Dik. Apa nganu ya? Ada yang ngerampok begal piye? Kuwi bisnis ki mending. Beh, ojo. Idemu buruk. Aku duwe ide sing apik, mesti caire. Kerjane bengi. Kerja bengi Dik. Kuwi mesti nganu iki. Penak kerjane wis. Apa-apa kerjane. Penak ya terus. Oh. Nogel dadine. Duh. Coba terbang. Wah, nogel Dik. Musrek lho Dik. Lah, usuk ngene iki pentingnya ora awor wong. Dek duit cepet. Bengi kan ndak ro wong, gak awor wong ya. Kuwi syarat karo panggene iki ning ndi? Wis to, tak didoi carane. Ngene, engko syarat-syarate kan ya enek tak didoi kabeh. Terus cara ngramale tak didoi ya. Gampang. Kuwi bahaya ora ya? Aman kuwi. Aman ya lek bledos ya ditokeh. Penak. Paham ora yo yo. Seto. Kuwi mau diramal, bar diramal. Pak wis engko karo kowe dene. Repot aku. Gak iso aku. Uji. Dek ning kombong denane lama kene iki. Lho, lah iki aku mbok pakakne medi ngono ben ilang saka donya apa Ora aman wis aman. Dan didoi yo gampang langsung didoi pokok syarat enak. wah lah yo gue jajal tak telitine piye gue kaya aku budal dhewe ngono ngadeg sesik culat ya Oh, yo tak tatakan. wis boleh nadi Kulina dhewe. Yus ge mulya ya lo. Yo ayo ora mulai-mulai gitu mau. iki lho kayak kopi ndak nyediani moro-moro kok ban mulai iki ora ya Ndak enek kopi pawon. Tak cik. ya wis Ada aku apa-apa. tak mulai dek yo iki suwun saranmu lek paman bedas yo tak kei piro Wis mang gampang wis. ya Tak dongane oleh ditokeh. Iya. Wis, yo hati-hati mulai. wis ada baik.
kae patut dicurigai ya. Poso-poso kayak gini apa nyapa. Tak terus ya. Neng kali nyawang idul ana yang wet duren. Ini wis kaya ngene, gusek-gusek nih. Ini sih katutnya aku. Iki wis mantep iki, nomor temu. Bah. Nyop seneng. Pentene bener ora iki. Tuh, pilih penyanyi. Bah, betul. Rezeki, Bah. Tahu apa tak ada bikin seperti ini cara kaca itu Assalamualaikum Mbah kutumu nyuwun rezeki Mbah niki Mbah mriki lho Pak dari jarak mending tak blok Wah, usah. Ngapunten, Mbah. Tarwang tuh arane sopan. Ngapunten. Kenapa ini gini? Kula nyuwun ongkos kawan mawon, Mbah. Damel rezeki. Kowe wani njaluk enek syarate le. Syarate napa lho, Mbah niki, Mbah? Aku njaluk Kentucky. Oh Kentucky, lek Kentucky kemininaning menepan Mbah niku wau biyen, bane bocor. Lah kowe rene nggawa apa to, Le? Kok lawaran? Kula sire nggih njaluk panjenengan lho Mbah niki, Mbah. Kabeh iki enek syarate lho, Le. Pun ngeten mawon lho, Mbah. Cek diting mriki kok masakku ingah-ingih men to. Ampun Mbah kula Mbah. Ampun niki. Cahi banget nek dapusi. Wes le, ngadeko. Sedekap. Tahan napas. Dancok mesti modern. Berarti napa Willy? Wis, Bang, sakwen. Wis bakat malo, Mbah. Aku iso mati lho ngene iki. Ya wis, duwemu apa? Salahno kene. Piye to wong aku sering njaluk sampean kok malah aku kon ngekeki sampean. Ya wis, saiki siap. Gerak. Hormat, gerak. Balik kanan, gerak. Dan nomornya, Mbak. Gampang, Le. Itu tak sampai nih lewat impen. Berarti dia apa nggak hormat ini? Oh, Le. Lewat apa, Mbak? Lewat impen. Paham pura toh? Paham pun Mbah kula. Nggih pun kula. Pamit nggih Mbah. Wis, liya.